kanca muring budaya Jawa. Ayo dong kanca nonton Kudu Pranesa. Yo ayo yo ayo Kudu Pranesa maju. Yo maju yo. Ayo prakonco muring budaya Jawa. Ayo prakonco nonton Kudu Pranesa. Yo ayo Kudu Pranesa maju. Pranesa lho ki. Asli lho. Asli lho. Jadilah kami, inilah budaya kami. Maafkan bila tak berkenan di hati. Pranesa, asik kan? Jadilah kami, inilah budaya kami. Maafkan bila tak berkenan di hati. Wis tinata baris prajurit angsah kembang kumitir. Inggih menika pratandha pagelaran seni jatilan ing siang dumugi sonten badhe kelaksanan sampun anjakati paripurna. Para prajurit angsah kembang kumitir inggih miwiti pagelaran Bapak ingkang kaping sekawan. Sumangga amriksani Bapak ingkang sekawan angsa kembang kumitir. Yo.
Yo prakanca dolanan ning jaba dolan ning jaba padang bulan padange kaya rina bulanne sing awe-awe ngelingake aja padha turu sore Yo prakanca deleng kuda pranisa kuda pranesa bulan jadi lane kambing tengah kambing tengah kete alus tur bagus matur nuwun hae para pamirsa Yo prakanca dolanan ning jaba dolan ning jaba padang bulan padange kaya rina bulane sing awe-awe ngelingake aja padha turu sore Yo prakanca deleng kuda pranisa kuda pranesa bulan jadi lane kambing tengah kambing tengah kete alus tur bagus matur nuwun dumateng para pamirsa matur nuwun sampun nambali pranesa ya Nyos. nyos iya ya jalan-jalan ke simpang lima jalan-jalan ke simpang lima Simpang 5 Kota Semarang Simpang 5 Kota Semarang nyebarake tindak tanduk budi luhur nyebarake tindak tanduk budi luhur Nganggo gayung urip bangsa adil makmur Nganggo gayung urip bangsa adil makmur gotong royong sifat bebrayan kang luhur gotong royong sifat bebrayan kang luhur Mustine nam duwe watak kudu jujur Mustine nam duwe watak kudu jujur ing nasti timring tumindak mure kasih ing nasti tumindak ing mure kasih Anggo watak kang sifat adil Anggo watak kang sifat adil urip aja tumindak kang iwa urip aja tumindak kang iwa Den jumbuno citra aning bangsa kita Den jumbuno citra aning bangsa kita eling-eling tantang gawe pakarya eling-eling tantang gawe pakaryan Ojo ngasih milik brek terbe ing liyan Ojo ngasih milik brek terbe ing liyan Jos jalan-jalan ke simpang lima jalan-jalan ke simpang lima Simpang 5 Kota Semarang Simpang 5 Kota Semarang nyebarake tindak tanduk budi luhur nyebarake tindak tanduk budi luhur Kanggo gayung urip bangsa adil makmur Kanggo gayung urip bangsa adil makmur gotong royong sifat bebrayan kang luhur gotong royong sifat bebrayan kang luhur Wis tinanam duwe watak kudu jujur Wis tinanam duwe watak kudu jujur ing nasti timring tumindak mure kasil ing nasti timring tumindak mure kasil Anggo watak
sifat adil anggenggo wawatak kang sifat adil dul jos jos nyos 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 nalikane sepisan sun ngemban rasa marang sira wekasan tuwuh prasopo gegantane samudra lan dirgantara hanyekseni tanggeping tresna sanyata bola balik kang kaweca mintelane sira mring desat kawula belecani nganti teko hangun jati bebutone gawe kuciwane ngati keneng ngopo sira tan rumangsa dosa mring wamami kaya tan ana prabeda sun ing tembe tegal bakal keloyo rasa tresna kang tuwuh kedatan sirna sejatine sak selo-selo ning marga keh kusuma ingkang ngarep nanggoda kaya kumuduh metik dika narakitan makar sedelo ing nolo nalikane sepisan sun ngemban rasa marang sira wekasan tuwuh prasopo gegantane samudra lan dirgantara hanyekseni tanggeping tresna sanyata dan kiniro bola balik kang kaweca mintelane sira mring dasat kawula belecani nganti teko
sira tan rumangsa dosa mring wamami kaya tanana prabeta sun ing tembe tekel bakalan loyo rasa tresno kang tuwa kedadak sirna sejatine sak selo-selo ning marga kanggo semua ingkang ngarep anggota kaya kumudu hemete diko tarakitan makar sedilo ing nolo ora ketan mekar sedelo ing nala Yos. Yos. Ya la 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 Hera hre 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 Si anak sini. Yo kacamatane dinggo. Linda Junior. Adine kayak mau. Sirung tekane. Dut, tuntang Dut. Edisi gandrung saat ini siapa ya mau iki? Ayo sopo. Dingok wae Mas. Ora ketok ya mau. Ono Bos Ari, Bos Kawit. Ari nang kene. Ari ning kene. Bos Kawit ing pintu Kawit masuk. ning kono. Heeh. Sing jelas mesti Doni. Iki ngene mo. Pripun? Iki matur nuwun Dek Sela, Nduk Sela saking Purwokerto, Purwokerto heeh. Nggih, pripun? Sowan mriki numpak kendaraan motor mo. Piyantune sing pundi? Wau teng mriku wau. Oh, sing Ora jelas ketok. sing tak takokke siji. Napa? Nyangoni kowe pira? Mboten nyangoni. Namung doleh-oleh gethuk goreng. Oh, ya. Matur nuwun Nduk Matur, Selane. ah. Iki arep nonton Doni gandrung. Doni pindung apa mergane Mas? Tanduk. Ora arep nyaru tangan. Ora. Golek tambahan. Iki lek tambahan. Bu Enda masih absen? Kundur. Waduh Doni gelo iki. Yo gandrung, yuk. Kasih jalan yuk. Sing gandrung saka Vrindavan. Aja. Saka Vrindavan. wong yen lagi gadrung ra peduli bledose gunung wong yen lagi naksir ra peduli yen perah noklir jajan lagi bokek direwangi tretek-tretek jarene wis jodoh apa duwe wong loro wong yen lagi kapikat ora peduli donya kiamat wong yen lagi ngenangi ora peduli lagi inflasi senadyan ra duwe-duwe direwangi kredit jarene wis jodoh apa-apa duwe wong loro Irung pangir tuweke sapa dik? ireng pangir yo tuwekku Rai ireng tuweke sapa dik? rai ireng kone pringgapan Untung rongos tuweke sapa dik? putra mongos kone dodol Gulu iki tuweke sapa dik? gulu iki yo tuwekku Ayo Mbak joget Mbak. Milih Don. Iki lho. Panitiane Don. ayo dong
aja kuwi. Pilih sing dhuwur, pilih sing Malah dhuwur. pilih Bu Septi. Wong yen lagi gandrung apa dulu terus wong yen lagi naksir apa dulu yen barang okir aja lagi bokek direwangi trete-trete jarene wis jodoh apa-apa duweke wong loro wong yen lagi kepikan ora peduli donya kiamat wong yen lagi Rupa ngenteni muda. ora peduli lagi inflasi sadyan ra duwe-duwe direwangi kredit jarene wis jodoh apa-apa duweke wong loro Irung bangkir, tuweke sapa? irung bangkir yo duwekmu oh ya Wis tuweke sapa? yo duwekmu Kulo iki tuweke sapa? kulo iki yo duwekmu Rair, tuweke sapa? mestine ana sing duwe Iki piye? Tuweke sapa? Ayo ayo ayo. mestine ana sing duwe Iki piye? mak mestine ana sing duwe Alah mesti jalui nomor WA. Ah, mbok yakin. wis apal ya mo Dah, Dalem. ngerti ora iki CEO yang sedang menyamar. dadi apa Ora iki kan tukang utang tadi ndak digoleki api. Hei, wes. Iki iyake padha komplake iki. Mbak, mengke adus pasir nggih. ndak kena sawan Semoga jeng sasa. kumbele Selamat sore, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya kemayu. Selamat sore. Selamat sore. Nah, Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari keluarga besar Kudo Pranesor habis ini mohon pamit jika ada tutur kata atau perbuatan yang kurang berkenan di hati Bapak Ibu sekalian yang di sini. Kami manusia biasa, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kami dari keluarga Kudo Pranesor cuma bisa mendoakan semoga dusun kembang rezekinya kabeh lancar. Anaknya ini do sekolah pinter-pinter. Sing durung duwe bojo gak duwe bojo. Sing durung duwe pacar gak duwe pacar. Sing wis duwe bojo tambah siji. Ben rame. Ben rame. Sampun sih? Sampun. Iya, matur nuwun. Yang jelas terima kasih kepada mahasiswa UNY Jasa yang sambung kembali Awo Saklincang. Tepuk tangan untuk mahasiswa UNY. Ini baru kali ini loh mahasiswa UNY angkatan 2021 berpuluh-puluh UNY Universitas Negeri Jogja berpuluh-puluh juta. Tepuk tangan sekali lagi. Ledo urutannya. Diusahakan itu setahun sekali. Nah, betul. Besok di Sleman main di sini. Kalau bisa. Iya, yuk. Ini apa-apa. Yuk, Mas. Yuk. Ayo, Kak.
mohon netraku tomo Ora